bapak goneng kayangan karo Gareng karo Petro. Karo sapa? Karo Iwang Pikulun Manik Maya. Wigatine arep cemplungke kawah Candra Dimuka jare nggo ijolane aku mbangun desa wae. Aku njaluk tulung aku unggahno ning kayangan. Aku arep ngamuk ning kono. Kae pakartine guruke kok suwe-suwe ra njamaki tulungan aku wae to, Gok. Wah. Lung impen kuno musi. Musi piye? Semar arep mati tenan. Lho, sebabe arep cemplungke kawah Candra Dimuka wis. Iki Gandeng wis bola-bali nglakokke, Gong. Nun, Kowe mantengo napas. Terus Nek kowe wis ngempet ambekan, engko tak dandani dadi Janaka. Kowe munggah ning kayangan. Ngamuk ning kono. lho kok kudu Janaka? Aku pengen dadi Sembadra. Kangelan kowe engko dadak nek nguyuh dadak ndodok. Ya wis ora apa-apa nek Janaka ora apa-apa. Ya wis ngempet ambekan. Kowe nek kowe wis ngempet ambekan kowe tak dadekke Janaka. Nek kowe wis tak dadekke Janaka engko tekan tengah dalan entuk daya kemanten. Dewa-dewa ora kajen mungsuh kowe. Wah, selak kepentut. Kowe ngerti aku ngentutan kok malah kon ngempet ambekan suwe-suwe. Ya wis ngempet ambekan. Tan samar pamuring sukma terus dengkulmu. Sinukmaya winahya ing asepe. Oh, nalika semantene cal wujuding Kilurah Bagong. Den rubah dening Sang Kilurah Tagakana wujud Raden Janaka. Wes urung. Wis Tenane. tenan. Kae pengilon gede. Siap. Wah. Lem perjiwet boyo mirat boyo ingsun boyo dadat togek te oge togek po togek kowe ora ngabekti karo bendera wong nggih Raden Janaka. Angger ngene iki engko nek gleleng mbuh lho Kok. Wis ben. Engko nek gur nggo mbajuli cewek-cewek. Ayo wis ben. Tegek dalem gerawakku garwaku. Yayi Sembadra. Yayi Sembadra. Eneng endi nggih enten kasatriyan. Ya wis nek ngono aku tak methuki diajeng Sembadra Tegek. Merga dina iki aku ora nrimakake Kakang Semar diboyong ning kayangan Tegek. Ketrik gemulung mangrembak ing wadya. Sinengwati jagat kinari mangclos rahina semupang urung wis kono budal ning kayangan iringane nalikane keduren oh ya ben
Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Yayi. Yayi sapa ya kira? Badranaya sak rawuhira ana ngarsaning ingsun padha kanthi basuke sowanmu Semir wedhus tenan cah iki wong tuwa teka ora dipujekke apik-apik lah kok malah njangkar karo wong tuwa. Ngapunten Pak, latihan ketoprak. Oh. Nek mbagekke ya kudu sing trep unggah-ungguhe kudu jangkep. Iya dole. Nggih, ngapunten nggih Pak. Ya ora apa-apa. Punten dalem 1000 sadurunge. Wilujeng rawuh Bapak. Slamet tekane wong tuwa ning Pringapus kene. Ya ming aku nyumurupi kahanan Pringapus kene kok lah kok beda karo jaman aku isih kulino jedal jedul mrene. Salahe bapake ora tau mrene 3 sasi. Aku ngejoke proposal. Lho. Proposal piye? Cobi, Pak. Mangsawang dalan ngarep omah niku. Aspale alus. Lah iya. Biasane aku liwat kene weh. Nek ora nggawa sendal rangkep 5 gegriul-griul sikilku dole. Lah ning saiki kok aku ora sendalan weh. Kepenak tak nggo mlaku. Nggih, ya ming akeh rengite, Pak. Ora apa-apa. Barudan. Mbah iki ya. Ketiga kok kaya rendeng awane. Ora apa-apa. Kabeh iki gumantung panguwasaning Dat Kamurwing Dat awake dhewe iki titah mung kari manut apa kang dadi kersane Gusti. Nggih. Bekti kula konjuk nggih, Pak. Iya. Kosek saurunge tak tampa leh matur bekti karo aku ning kosek role. Pripun, Mak? Kowe iki sing di omah kok lingguh ning ngisor. Wah. Arep kok kula sing kagungan dalem. Kula ya kudu nglembah manah. Ternyatane tamu kuwi kudu tak prajakke tenanan. Oh ngono. Prinsip kula tamu adalah raja. Ngono nggih, Pak. Mula nek tamu kula sak iso-iso kula sopan, kula lungguh teng isor. Luwih-luwih dinten niki sing mertamu teng gubuk kula mriki dewa. Inggih menika Sang Hyang Bathara Ismadi. Ismadi ngawur, Ismaya nggih Sang Hyang Ismaya. Dewaning apa ya kira-kira aja banget nggonmu ngalem karo bapakmu. Mergo aku ki ya ming wong kere, aku ki ming derajate ngaceplek, aku ki ming Panakawan dole. Panakawan nek sugih utangan sugih kabagyan sugih katentreman dimereni wong akeh. Mergo jaman saiki ki akeh wong sing sugih ning ora padha tentrem atine. Kayata nang kene iki padha tentrem atine mat sinamatan daya dinayan. Luwe-luwe do dadi miliarder dadakan. Lah kepiye kok ngono? Mergo ya pekarangane utawa omahe kena pembangunan jalan. Nah, sebagai liru diwenehi pirang-pirang miliar. Wekasan bangun omah apik-apik, ya so mobil ya sing medeni tenan. Iya, mula kalah daerah nggen kula kalah kalih daerah ngriki, Pak. Mula to daerah nggonku ki, dalane wing gluthik. Dalan gluthik wis ora trima-trima. Iya. Kula ngumbahke gerobak tekan ngomah ya mung bleduken.
saka ngarepan omah sing dalane wis kaya kali. Ora apa-apa to le, muga-muga ndang iso diaspal. Lah nggih, Pak, mboten napa-napa. Anggere enten wong balekke sebrakan teng kula lah nggih mutus ha iya. Ora apa-apa, wis tak potong selawe wong wis mijeti sirahku. Ya iya to le. Kang Gareng, Kakang Mas sing bagus dhewe. Wilujeng rawuhe Kang. Duh. Pisan iki aku dihormati karo Bagong. Wah, nek kowe ora mertamu rene ya liya cerita, Bu. Pahit nek ngono. Ya ora apa-apa wong Bagong iki watake ngono kuwi kae. Pamujimu De Bagong. Slamet tek aku. Eneng pedukuhan Pringapus kene. Heeh. Sembahku katur ya Kang. Heeh, pangestuku Tampanana. Kang gegem dadekke jimat. Kakak Petro. Iya. Selamat rawuh to, Mas. Iya le. Selamat tek aku. Ya mong salam taklimku Tampanana ya, Gong. Heeh, sembahku Tampanan ya. Putuku ndi? Putune sampean sinten, Pak? Ora engko sik. Sing topine sok diwalik nek nganggo. Niki mau mlebet sekolah. Lah anak kula mungkur jenengan nembe rawuh mriki. Drong arep tak nehi sangu. Duit jajan kok malah wis mangkat. Nek ngoten saged sampean paringke kula mengke kula sukane anak kula. Ora usah mengko ndak pok caluk. Ora apa-apa, Pak. Lah kok sik putune jenengan sing sinten? Kae lho si Wagimin kae. Wo siwak. Heeh. Wong nggih nembe mungkur budal sekolah. Ya ora apa-apa. Ha iki ngene lho Le, engko sik kaget rasane ngatiku esuk-esuk kok kowe nimbali karo bapakmu ki eneng wigati apa? Ayo to. Aku tak ngrungokke pangandikamu aturmu arep eneng wigati apa? Aku bingung. Esuk-esuk aku dikon teka ning Pringapus ki eneng apa to, Le? Ha niki ngaten, Pak. Peranganing daleme para warga masyarakat saniki pun dibangun kanthi sae. Iya. Lampu-lampu dalan saniki pun padang jinglang. Iya. Dalan kabeh wis diaspal, ora ana sing cerblok. Omah ora ana sing gedhek. Iya to, Le. Kabeh wis padha ndek mobil. Sinasaya ana siji loro sing isih ngangsur. Mergo nggo buta liyane. Iya. Niku kula wis rumangsa seneng, Pak. Mergo leh kula ngejokke proposal niki cen dadi tenan. Numusi nang ngersane para warga masyarakat. Iya. Ning enten setunggal perkara sing isih kula ngrasa durung nyaman. Apa to, Le? Kekompakane para warga niki lho. Coba to nuwun sewu. Kula ngejokke proposal niku le montang-manting ming kula kalih anak bojo kula. Warga niku mboten wonten siji wae sing ngewangi kalih kula. Mbok RT ora ana sing ngewangi kalih kula. Monggo tanda tangan RT iki utama lho, Pak. Iya. Ya wis ora apa-apa, minangka perwakilan kula mawon minangka dukuh ngejokke proposal. Arep ndadak mempalsukan tanda tangan RT ya kuwi terdesak tenan arep ngapusi ora apa-apa mergo RT-ne wae ora kompak kalih kula. Ngono lho, Le. Nggih. Lah mula kanan sing kaya ngoten iki niki ajeng kula dandani, Pak. Ajeng kula bangun. Mula ancas kula mriki ngrawuhke bapak niku kula ajeng bangun morale para warga masyarakat. Wekasan ugi sibut diwestani kula ajeng bangun desa, Pak.
anjra ingkang puspitarum ora pas iki rasane lah kok arep dibangun lire piye lah niku lho sing kula aturke warga wis kompak omahe apik kabeh papane magrong-magrong ning isih padha seneng rerasanan contone ngarep niki ngarep kula niku ki omah loro niku siji ndek Pajero sing siji duwe Land Cruiser we ngono aku sugih tenane ngalahi aku mongko pangkatku idukon nang kene gek tumpak aku ming keri ya ora apa-apa to le sak anane sik heeh niku wong loro niku wis padha-padha le kecukupan ning isih padha meri contone sing omah siji niku sing ndek Pajero wingi agi wae ngedukno kulkas sing sijine sing ndek Land Cruiser ki iri Pak mongko kulkase kuwi pintu 2 gek sing ndek Pajero ki kulkase mung kulkas second ya lah kok iso dimereni kok sik to iki kula bingung sing ngoten niku mongko nek sing siji niku gaweane jelas niku bakul neng pasar ya pasar iwak ya sisa nyambi nelayan lah nek sing siji sing di Pajero niku dereng genah pekerjaane napa lah mbok bilih niku sing marai meri ya lho wong nyatane nggih nuwun sewu wong ki arep ora ketok kerja ketoke kaya ora tau metu saka omah mangkat neng kantor ning ditengalir terus ki iso uga investasi trading YouTuber lan sak piturute lah ning ki mesti asumsine warga masyarakat mesti wong kuwi ngingu tuyul mongko urung genah nek wong kuwi ngingu tuyul ana warga sing kelangan duit akhire dikait-kaitke disangkut-sangkutke mongko wong sing dicurigai kuwi mono urung karuan nek wong kuwi ngingu tuyul ngono ra nggih mula kanan sing kaya ngene iki ajeng kula bangun ning kula bingung mergo enten syarate sing kula ora iso ngaturke Pak ayo gek disuluki Pak Dalang ya ora ngira babar pisan teka nyata wicaksana nggonmu mimpin padukuanmu dole ing atase kahanane kawula rada geseh sithik wae kowe iso ngrasake bumbune akeh Pak ya merga sangka kula niku le cedhake karo warga masyarakat kula niku sangka tresnane karo warga masyarakat lah masyarakat ana propaganda sithik mawon kula ngrasake Pak iki kok beda iki do ora kompak iki kok ngene iki eneng permasalahan apa lah jebul permasalahane undraning perkawis inggih namung kesalahpahaman lah niki sing ngaten niki ajeng kula dandani merga sing kula sebut kesalahpaham ngeten niku ora mung warga loro sitok ning pancen seluruh warga padukuhan Pringabos niku nembe enten propaganda ngeten iki Pak lah apa ya kelakon mosok warga kok ora lahir batin arudu kuwe atene dadi rabuk ing bumi ya lho mula kula ajeng dandani kanan sing ngeten iki lah kowe jare muni kabutan syarate apa to le syarate niku jane gampang Pak pripun anu piye lho kok sampean basa karo kula kleru wong tuwa lambene sangka wis bingung kaget aku krungu kowe wargamu enek sing ndek perkara iki bingung aku syarate niku gampang saben omahe para kawula niku pojokane disukani jenang bakal ngono nggih terus dideke papan-papan manembah niki sak pedukuhan niki masjide nembe siji
mongko 13 RT nek salat jamaah dadi siji ra ya ramot. Iya to Le. Nggih, ning jane malah kula ki setujune nek sak pedukuhan gek pirang-pirang RT ki masjide mung siji. Ben sing adoh saka masjid ki pahalane ganjarane luwih akeh nek mlaku ning masjid. Weh ngono. Nggih. Wah, aja ngira kula ki wong bedagalan. Kula elek-elek ngene perguruan tinggi. Iya to Le. Ya terus wis bentokno wae kuwi arep dadi ustaz aja. Ustaz Bladuk ngono ya. Aja ngecero aku kowe Kang Gareng. Titenono. Apa? Ya mung takon niteni. Oh iya. Niku syarate niku. Iya to Le. Ah sing keri dhewe syarate nang tengah-tengahe pertapan kudu ditumbali. Ateges ana wujuding sesaji kurban. Elah apa kowe kabutan ora ndek dana arep tuku ndas kebu ngono mboten niku sajene mboten niku saji kurbane senes niku nang iki wujude ora neng belahan dunia ngendi wae ora ana sing ajeng kula sebut kene iki Pak mergo kudu dipendemi wujude siji pelemper tangga jiwa angka kalih jambu dipanirmana lah kula bingung iki entuke nendi kula golek teng pasar kendi mawon ora ana pelem sing jenenge pelemper tangga jiwa karo jambu dipanirmana bakule malah bingung kula takoni kula takon kalih bapak niku janjane nek ajeng golek teng pundi Pak lha nek kowe mbutuhke kuwi kowe golek pelem kuwi karo jambu kuwi nang ngendi wae ora bakal nemu to Le. Mergo pancen kuwi ora enek ning alam donya ngendi wae, eneke mung ning kayangan. Waduh. Adoh berarti kuwi Pak ayo adoh. Kayangan papane Bathara Guru ya ing kayangan Suralaya. Kowe dadak munggah liwat Andorante ana ing lengkeng Gunung Himawat. Jan-jane kayangan ki papane jan walere utawa walang sangkere gedhe tenaning gandeng kowe ki anakku nuwun sewu aku ki dewa. Ning kowe ya ora bakal kena tulak sarek apa-apa nek munggah ning kayangan. Njur kula kedah kapan munggah teng kayangan kedah kados pundi carane Pak kosek kowe nek arep ngono ya kowe kudu prihatin dhewe senajan to kowe anak dewa utawa anakku kowe ora ana walang sangkere apa-apa nek arep munggah kowe ya kudu olah prihatin mergo angel gawe dewa percaya karo kowe kuwi angel nadan to dewa kuwi ngerti sak mubah mosi ing titah ngerti atine titahe ringke apa kang dadi sediane titah kuwi angel. Mula kowe kudu sregep lehmu manembah. Kowe kudu laku prihatin, poso kudu mbok kerepi. Kowe kudu tansah sregep nengenke tumindak kautaman lan nyingkiri manang tumindak Allah to Le. Katriku mulung mangrempet mulane jenengan Jawa kula kudu basa mboten saged ngeten mawon kula niku krungu kondange jare bapak niku kakangne Bathara Guru iya bapak ki Bathara dosen udu bapak ki Bathara Wismaya jare kakangne Bathara Guru mula kula nuwun tulung nek sampean nyoto sampean ki kakangne Bathara Guru kan rawuh ngriki wae. Aku wedi keneng waler to Le. Ora mungkin ana wong enom kok arep malati. Arep masang walat karo wong tuwa ya ora bakal iso. Tak cobane wae. Manik Maya takone teka mrene nek gelem ya berarti sing nganggep kadang aku. Ning nek ora gelem ya sing gedhe pangapuramu kowe munggah dhewe ning kayangan to Le. Semareka den prayitna
semurire kopel Tetyane gandayane Trisunya purnama sasi gelar semeti tengahing latar ming lintang ana Bima Sakti Sikran dumuk kunjung Sang Kelurahan Semar Pudrana nalika semanten bakal duwe gawe animbali ingkang rayi Sang Hyang Manikmaya ya Sang Jagat Girinata lumantar aji pamling kedadak kadorokasan wonten mega peteng keng anutupi kawontenan padukaning mring abus sireping mega katon den belah kaya dene wujudan ingkang anyigar mega kula wau tumuli wonten gondo ingkang ambabar arum ananging menika warnane jawatane para dewa nalindra ing kanyuwangan Suralaya ananging Sang Hyang Jagat Girinata ingkang prapta wonten ing padukan mring abus cumlorot saking dirgantara kaya dalu tetarengan sinaretan gondo ambabar wangi karya kagiat kang sami mulat pangrombeng para kawula wi kancana dewa medun minggir kanca Sinong mati cakat kinari among mbak lumembak mbak ing samudra denjeng-denjengan Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Kakang Nayantaka Kakang Semar Badranaya kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Manikmaya tadah wadana Kakang Nayantaka wondene paduka Kakang Nayantaka ndika
animbali dhumateng praptanipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing padukuhan Pringapus Kakang Nayantaka. Manikmaya sing gedhe pangapuramu ya. Dene aku wani nimbali utawa ngrawuhke karo kowe eneng padukuhan Pringapus kene. Merga ya pancen ana wigati sing arep tak aturke karo kowe. Inggih Kakang Nayantaka, eneng sing gedhe pangapuramu. Dudu kok aku sing duwe butuh karo kowe, ning anakku Bagong kepengin supayane kowe rawuh ning padukuhan Pringapus kene. Wah, ladal biyo lah kok dadi wong semene mbane padukuhan kawula padukuhan Pringapus kene sak rawuhmu padha tentrem tintrim tidem ora nek sing nyabawa siji-siji ya. Nek ngono langsung bae karo sing kawogan Manikmaya. Inggih Kakang Bagong. Non apa kita kang butuhke kelawan Lulun? Kita ki sapa, Pak? Kita ki kowe. Aku kita. Iya. Nggih. Pukulun pancen leres. Kita ingkang butuh kelawan Dika Ulun. Bagong, non, aja kanthi kaya mangkono. Dewa kuwi ya nyebut kowe mawi basa kita, nanging ya nyebut aku nganggo basa ulun. Oh, ngaten. Iya, maju mrene nggih. Wah, kok beda karo wong-wong liyane ya, Pak? Beda piye? Malak iki, malak piye? Liyane tangane loro kok iki papat. Ya ben kok ya serane ora. Oh iki wah iki mesti nek bojone pirang-pirang iso ngloro-ngloro iki. Lambemu ora kuwi dewa. Bagong kita aja sak geleme dhewe matur kelawan Ulun. Mboten Pukulun. Wah. Lembune sae. Iya. Lemosin napa majer niku? Napa metal? Metal kok metal. Aja ngawu gawar ngawur iki titian Ulun ya Lembu Andini. Oh, Lembu Andini. Nek ngono wedok. Iya. Wah. Tumpakane wis sapi wedok. Ha iya, dewa kangge. Kok mboten dingge korban wingi Pukulun Urbuya. Mergo pancen iki titian Ulun pribadi. Uga titiane para dewa. Oh, nggih nggih. Ngapunten ngapunten. Bagong, non ana wigati apa dene kita ngrawuhke kelawan panjenengan Ulun. Lah niki ngeten nggih, Pukulun cekaos mawon. Jengandika menika Jawata menika saged mangertosi sak mobah mosi ing titah panjenengan presa. Iya. Lah kula niku pengen bangun desa. Bangun desa niku mbangun morale para kawula. Wong nek sarupa-rupane papan nggih nuwun sewu mriki pun magrong-magrong kados ngeten. Iya. Mung kantun kula dandani morale para warga utawi para kawula ing padukan Pringapus sing rada morak-marik Pukulun. Iya. Ning syarate abot kudu ngginake syarat serane nggih menika wujuding pelemper tangga jiwa kalian Jambu Dipanirmala. Lah ngendikane Bapak Semar buah kalih niku wau wontenipun namung wonten ing Kahyangan Suralaya. Lah gandeng kula nek ajeng munggah teng Kahyangan Suralaya kondisi kula mboten memungkinkan tumuli Bapak nimbali kelawan jengandika ngaturi rawuh paduka Iwang Pikulun Manikmaya supados teng mriki ingkang wigatos kula nedya nembung nedya nyuwun setunggal kemawon loro totale siji pelem siji jambu pelem pertangga jiwa kalian Jambu Dipanirmala. Ajeng kula nggih syarat srana kula pendhem teng prapatan Pringapus wekasan dadosaken srana tentrem lan
kaleksan anggen kula mbangun desa niku mawon pukulun pun diparingke kula ngaturke panuwun nek mboten diparingke nggih nyuwun sewu alasan lan sebabipun menapa kula nyuwun penjelasan sing gumathak pukulun. Kaget manah ulun barang kita matur kaya mangkono. Nggih nek kaget tarik napas, tahan, buang pelan-pelan. Lah kaget sebabnya pripun? Mangkane ulun jarwani supaya kita mangerteni yen to daharan kayiwangan kuwi mau ora sembarang bisa di dahar dening sapa wae. Mergo pancen kuwi mligi daharan kanggo para Jawata. Mula yen to kita njaluk wujude pelemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala blaka suta blakotang terus terang ulun mboya maringake Bagong. Lho kok mboten maringke pripun to? Mergo jalaran derajat kita kuwi mung Panakawan, kita kuwi mung derajating batur. Kita kuwi ora duwe wewenang tumrap kahyangan, jernyatane kita kuwi mung derajating pamong. Teka kita wani nembung utawa wani njaluk wujude pelemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Siji meneh kita duweni loro kaluputan. Sepisan kita wis wani utusan kelawan bapak kita ya kuwi Kakang Nayantaka supayane nimbali utawane ngrawuhke kelawan panjenengan ulun kang angka loro. Luput kita wani nembung pelemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lan luput kita siji meneh ya kuwi ning atase kuwi daharane para Jawata teka kita wani nerak pancak merajang perbatang kita bakal nembung bakal njaluk kinarya srana anggon kita gawe srana rancaking gegayuhan kita nggon kita bakal bangun desa. Monggo wujude pelem lan jambu kuwi mau mung bakal dipendhem ana ing sak telenging prapatan agung ning padukan Pringabus Bagong. Mboya sak lumrahe daharane para dewa sing derajate pancen dhuwur teka diasorke kelawan derajat kita. Ning atase pelem kuwi derajate dhuwur. Wah kuwi mau derajate dhuwur dadi daharane para Jawata teka kita. Wani mendhem wujude pelem kuwi mau mestine wae ulun bakal menehi pidana kelawan jeneng kita. Yen to kita ngasih ora gelem murungake gegayuhan kita nggone bakal mbangun desa Bagong. Kaget trisang kapirang urinanggul ginempet kembet dosang retnaning bawana. Oh lho nuwun sewu sebabe napa kok kula diwestani kula mboten duwe wenang tumrap kayangan miwah tumrap daharan menika kula wau. Mergo derajat kita mung Panakawan. Lho mengke riyen kula niki anake sinten? Kitat manjane Kakang Nayantaka. Mumen ndase. Nuwun sewu jenengan kon iki suarane rakyat. Suarane kawula cilik. Angger sing butuh kawula cilik kaya kula kok diwane ngal-ngal. Dewane gawe perkara alasane iki alasane kuwi kowe iki Panakawan kowe iki mung batur kowe iki ora ndek wenang apa-apa alasane le werna-werna nek sing butuhke kawula cilik kaya kula. Pagiliran angger dewa sing butuhke ndara-ndara kula Pandhawa ndara-ndara kula ndara Puntadewa ndara Werkudara ndara Janaka lan sanes-sanese dewane do medhun ting curut do pacisan. Mikir ora coba. Apa adil kaya ngoten niku sampean? Nek ngoten dewa kuwi sing jare adil, sing tinresnanan marang sesami kabeh titahe kuwi mung kaya wara. Bagong kita aja wani kelawan panjenengan ulun niki ora wani niki kula matur niku tesih mawi unggah-ungguh basa ingkang trep lan ingkang jangkep. Cobi ta dipikir. Kudune sampean niku mikir kawula cilik niku nggih titahe panjenengan, titah panjenengan ugi niki titah pujangkara sing butuh digatekke marang panguwasaning Drat Kamarwing Dat. Lah Gusti niku utusan para dewa. Dewa niku nayakaning Gusti. Lah kok dewa njaluk disembah-sembah, dewa njaluk disubya-subya, maka kula niku nyuwune karo Gusti
kengakarya jagat. Lah lantaran sing ngabulke panjenengan merga sing kagungan pelemper tangga jiwa kalih Jambu Dipa Nirmala niku mung panjenengan. Lah kok panjenengan mboten maringke kalih kula niku lara ati kula. Iya Manik Maya, ha. Kowe iki kepiye to? Kurang piye lehku ngalah karo kowe? Zaman semono nalikane aku padha padu karo Kakang Togok merga perkara sepele. Aku karo Kakang Tejo Maya ya Tejo Mantri pok kandhake karo bapak ya Sang Hyang Tunggal. Nek aku rebut kalungguhan bakal lungguh dadi nalendraning para dewa. Tumuli aku ngalah, aku nguntal gunung sisih wetan lan Kakang Tejo Maya nguntal gunung sisih kulon. Ngasih ke anakku dadi kaya ngene, ngasih aku medhun ning jagat. Lah kok anakku Bagong meng arep njaluk buah loro kok ora tok penehi. Inggih, kurang piye lehku ngalah karo kowe? Kurang piye lehku duwe lelabuhan gedhe karo kowe. Ngasih saiki kowe lungguh ning Sila Kandawaru binangun kowe lungguh ngedangkrang. Sila tumpang kendangan dengkul dadi nalendraning para dewa. Aku mung trima urip kere. Arep mangan wae aku utang. Lah kok kowe kok sak geleme dhewe karo anakku. Iki anakku, iki ya ponakanmu. Aku ki kakangmu, aku ki ya dewa, aku ki ya diwenang tumrap kayangan. Cara aku ki urung semeleh pakartiku, aku wis ngamuk ning kayangan lho Bathara Guru. Lho. Klepat lunga Pak. Wis ben. Mbuh perkara arep gawe ontran-ontran apa wae tokno wae dole. Iki wis saurunge 10:30. Jane kesoren leh limbukan ning ora apa-apa Pak. Iya. Arep piye kahanane Bathara Guru kae wis ben. Toke wae sak polahe sing penting kahananmu pok pasrahke karo bapakmu. Gegayuanmu pok pasrahke karo aku sagon renggalange mbuh apa wae pacobane. Alhamdulillah matur nuwun Pak. Ya wis. Kae Jagawa kahanan padukuanmu aku tak munggah ning sanggar pelanggatan mergo iki wis wancine sengenge lengser saka tengah mengulon dole wis bedhug 29. Aku tak manembah mangersaning dat kamurwing jaganan kanan padukuan mring apus dole. Nek dewa medun ngewangi aku ya siap. Terus bela aku ya terus wis santai wae tak belane. Heeh. Mbah iso perang ora aku karo dewa-dewa jare sekti ampuh. Ayo mesti kaya dewa kok. Heeh. Bapak nang musala. Ya. Ayo jaga tunggu kanan pring apus. Ayo dole. Heeh, mbok menawa nek limbukane wis lekas ya. Ditunggu kanan neng padukuan paling apus. Ayo wis tak dereke. Ayo Gong tak dereke Gong. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Atmaja Ulanendra wonten ing langgeng adawu Kanjeng Rama pikulun penyarian Brama lan Yamadewati. Aja kaget ulun kang mrapta ning kanyiwangan kene ngawe kelawan sangganing para Durandara Dewa. Yektine dina iki kayangan geger dumadi gara-gara merga pakartine Bagong kang ngungkuli nglawan kabisane. Ya kuwi kepengin njaluk wujude pelemper tangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Piye parang paduka
ngebyuk ana kahanan padukaning Pringapus gawenen Karangabang. Lumuh dimenajur kahanane Bagong. Mengke riyen Adi Guru mengke riyen. Bagong niku pengen bangun desa. Bagong niku atmajane Kakang Semar Badrana. Lah kok panjenengan mboten ngeparengaken kuwi kados pundi? Kakang Rada kula aturi kendel kemawon. Sapa wae sing ora sarujuk nglawan panemune panjenengan ndak aturi supayane Buya usah melu-melu perkarane panjenengan pun nggih pun kula tak ora melu-melu wis jagung perkarane tanggung jagung bakarane tanggung perkalane lho Di Guru. Nggih Kakang Rada. Wis Endra Brahmaya Madipati lan kabeh wae budhal ngebyuki marang kanan padukan Pringapus. Sendika ngestuaken dawuh nyuwun pamit padal pasilan Kanjeng Rama. Yang pak bu bolong kali sedih sama sing gawe nangka basak tiga piak kari betone. Adi Guru kula namung saged ngawat-awati saking katebian. Lha mung saged nyumurupi saking katebian kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika Adi Guru. Bagong iki jan bocah sing jujur. Muga-muga Gusti panguwasane ing dat kamar ing dat ngayomi karo kowe ya Bagong. Kende unek-unek apa critakno karo aku. Aku ki kok lagi wae mambengi ngimpi. Ngimpi piye? Semar ki dadi manten. Ya syukur imbuh. Syukur nek wani rabi pindho. Ora ngono lulung. Nek le rabi dadi manten ki tenanan ngono malah awake dhewe melu nyumbang. Neng le aku reti Semar dadi manten ki ning ngimpenku. Ateges Semar bakal cepak patine. Jare sapa kowe iki sak kaya ngono lho, Kak. Mbak wis ta. Impen ki ming kembange wong turu. Aja digagas banget-banget. Nek ora iso nek ora gagas banget-banget. Aku ki dasare wong iki karo sapa-sapa luwih-luwih Semar ki adikku dhewe. Luwih-luwih dheweke iki sedulurku ya tunggal kulit daging karo aku. Mosok kahanane Semar kepiye-kepiye kok mosok ya aku ra nulungi. Lah ki arep kepiye? Misal Semar arep dijangka patine karo wong. Kene awake dhewe arep nang nggone Semar. Omahe iki adoh. Ndadak nyebrang segara. Awake dhewe iki saiki ning tanah sebrang. Sementara Semar ning tanah Jawa. Kepiye awake dhewe iki wong ora teduwen. Arep tuku tiket pesawat dadak adol pekarangan mongko ya wis entek. Arep tuku tiket kapal ya adoh saka pelabuhan. Nek arep renang kowe ra iso nglangi. Nek gur keselep kowe gegeden weteng. Wis tak cilikke aku ra mangan sego seminggu kok. Ya syukur. Nek ra ya iso nglangi. Iso. Ngombe karo aku. Iya, senengane sok njegur kok jale kok. Liane do nganggo kacamata aku tak melu kacamatanan. Iki kayake do ngantuk, aku barang. Siap. Aku iki kaya ngono, aku rong madang ya sumpah ngelih aku.
Mau mumet ki kaya ora doyan-doyan madang ae. Mbesen munggah kok ngelih. Salahe sapa anggur tawane arep kokoi mahmoh. Nggih Pak Dokter. Ndak kowe ki yo sok senengane sok ngeyel. Ora le ngeyel. Piye arep nang gone Semar? Lah arep liwat apa? Arep liwat ngendi? Dadak nyebrang segara. Awake dhewe iki ra iso kepiye-kepiye. Ya tur saiki segarane akeh gelombang pasang. Kok nek karam menek tengah segara lek malah gur tenggelam. Ha iya. Ya aja ngasi. Akeh sing do satren nonton wayang wis do bali. Iya. Mulane kuwi aku salut karo sing ngono-ngono kae iki. Aduh-aduh do nyater. ya tenan. Wah, Sapa kuwi nggih? Siwak apa doyok? Olah. Mbok disumpet ta, Gak? Jare ramangan sego seminggu. Kaya meso ngentutan iki lho. iki ora klebon sego iki malah klebon angin. Salahe sapa cangkem kok jembare ora sama-sama. Le nyedot angin dadi ya luwih jembar kok. Lambe mulu ora. Ora apa-apa, sing penting udutmu ora disabotase. Lah ngopo? Kowe lah nek kowe ngelingi lakonku wingi wajan sedih aku. Lah ngopo? Udut ki tak tekek nggo nasbak. Tak sedot ora keneng. Sebul kecampuran keju mozzarella. Nduduki wong. Wanca. Mangkawi ijo ae. Kowe iki ora ngono andingmu lagi mangan kok. Ya ben. Langsung mendem juang. Tenan aku langsung sego ngomah ora tak pangan. Mbokku ngliwet nyengeni aku. Kepiye to? Liwet ora pangan. Ora ngono kuwi to kelakuanmu. Ya ngene iki. Ora apa-apa, santai iki mung tak nggo nenangke atimu men ora overthinking mikir Semar kepiye. Lah iya. Wis ora piye-piye. Ora piye-piye. Ya monggo sajak iki. Wah. Sajak iki yoga-yoga iki padha ndek inceran dhewe-dhewe. Ayo. Mulane to. Aku ngedram seprono seprene ya ming sing tak incer ya ming kuwi. Ya nek aku ki nyaron ora ndenjengan sapa-sapa. Sebabe Lah kok nek diwecang meneh. Wis diwecang soalé. Dadi wong lenang iki sing bersyukur. Bojone ayu kok trima nganggoni wong wedok sing nyadek. Utangmu bayaran wae. Sapa kae? mbuh. Mbok dibukake lawang. Sik ya, Gak. Iya. Nokmat nutuk gong iki. Wah, cindil. Weh, cindil matamu.
Wah. Bilung, hus, siwa bilung no, apa bilung Juang di juang, kae ning jero. Iki aku agak istirahat ya sekolah iki. Jam kos tak tinggal mrene. Ya iki kak keluyuran ta wis ora utangan ndi, utangan ndi. Lu Bagong. Heeh. Gok, wa anu wa to gok. Eneng apa teko rene? Ya ming gabut. Ngopo ning wigati apa? Tak dodosek ngono entuk ora? Entuk wae. Togok yen malekak leguk trembilong kang sarawit kang sapodandel. Oh, anak ngene iki lak penak le critae mengalir iramane. Grambyangane sontrem, Genter anu grambyangane genter. piye ning apa kok bajik neo teko rene? Ah iki ngene. Wis aku rekane teko rene iki sedih nangis ngono wae lah. Ngelih aku ora iso mikir aku. Bapak go ning Kayangan karo Gareng karo Petro. Karo sapa? Karo Iwang Pikulun Manik Maya. Wigatine Arep cemplungke kawah Candradimuka jare nggo ijolane aku mbangun desa wae. Aku njaluk tulung aku unggahno ning Kayangan. Aku arep ngamuk ning kono. Kae pakartine guruke kok suwe-suwe ora njamaki tulungan aku wae to, Gok. Kakek trisang kapirangu rinangku kinembet kembet wah lung impen kuno musi piye? Semar arep mati tenan. Lho, sebabe Arep cemplungke kawah Candradimuka wis. Iki gandeng wis bola-bali nglakokke, Gong. non. Kowe mantengo napas. Terus Nek kowe wis ngempet ambekan, engko tak dandani dadi Janaka. Kowe munggah ning Kayangan. Ngamuk ning kono. lho kok kudu Janaka? Aku pengen dadi Sembadra. Kangelan kowe engko dadak nek nguyuh dadak ndodok. Ya wis ora apa-apa nek Janaka ora apa-apa. Ya wis ngempet ambekan. Kowe nek kowe wis ngempet ambekan kowe tak dadekke Janaka. Nek kowe wis tak dadekke Janaka kowe engko tekan tengah dalan entuk daya kemanten. Dewa-dewa ora kajen mungsuh kowe. Wah, selak kepentut. Kowe ngerti aku ngentutan kok malah kon ngempet ambekan suwe-suwe. Ya wis ngempet ambekan. Tan samar pamuling sukma terus dengkulmu. Sinukmaya winahya ing asepe. Oh, nalika semanteni cal wujuding Kilurah Bagong. Den rubah dening Sang Kilurah Tagakana wujud Raden Janaka. Wes urung? Wis. Tenane, Tenan. Kae pengilon gedhe. siap. Wah. Lem-lem perjiwet
boyo mirat boyo ingsun boyo darat togek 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 po togek kowe ora ngabekti karo bendera wong nggih Raden Janaka angger ngene iki engko nek gleleng mbuh lho kok wis ben nek gur ngombat suli cewek-cewek kaya wis ben togek dalem gerawaku garwaku Yayi Sembodro Yayi Sembodro eneng ngendi nggih enten kasatriyan ya wis nek ngono aku tak methuki diajeng Sembodro Togek merga dina iki aku ora nrimakake Kakang Semar diboyong ning kayangan Togek ketrik gemulung mangrembak ing wadya Sinengwati jagat kinari mangcles merahina semupang urung wis kono budal ning kayangan iringane nalikane ra ing keduren ya ben piye kae wis bentok wae guys serang genah babar bas ayo disawang ayo kok senengane ora kulaan cakepen nadyan ari sudarsana kopir apa ya lagune sing kira-kira bintang tamu ora kabutan oh iya pas aku dolen jebul ketemu kowe ning dalan kuwi kunangan kendaan Diro tidak tak ilingin tak suram nak blantung tantuk ketak tak ilingin tak tatung blantung tantuk tak ya mas wis teluter wis tak onek ne mbok iya gleng tak turun tak gleng longeng kadang nanging
ngelangan lho liteng kakangku asah neka barang sak iringane duk trek dong tingenang gening ngenang dadak hop wis gak kairing srepek lasem tundlep tak nembro luci ilingi tak ilingi tak tutup blaku ilingi tak gini blaku tujuan mosok iya ini arep guru-guru monggo petruk karo bag apa garing widoning kayang wis guru-gurune dipocapke wae nggo gendine petruk karo bagong ku tak nyeteke wagimin karo dubleh lem perjiwet buya mirat buya ngisen buya darat sapa wong wedok sing ora ilfil karo aku iya bedara guru kowe ora memanismu tungnak sing lanang seniman sing putri seniningan kayane ngumplu wis tina tolan ka titi ya ora jelas ta nganglang jagat mbok menawa-nawa ngadus sing kamar mandine ora ana gendhange ucapan carita nalika semanten Sang Kilurah Bagong ingkang awujud Sang Raden Janaka nggadahi rumaos prihatin awit kecalan ingkang Rama Sang Kilurah Semar Badranaya kadrogasan timyu saking Dirgantara ana inggih Sang Hyang Bathara wenang angsluk marang jiwaraganing Sang Raden Janaka wujud Bagong kula
aku arep mok cemplungke ning kawah Candra Dimuka kepiye sidane kepiye Manikmaya. Kula nuwun pangapunten Kakang Semar. Mboten siyos nedhi amidana Kakang Semar Badranaya. Lalire piye? Ancasipun kula menika namung badhe anodi dhumateng Kakang Semar Badranaya awit Kakang Semar menika sampun dangu. Mboten rawuh ningali kawontenan wonten ing Kayiwangan Suralaya tumuli dinten sak menika Kakang Semar kula aturi sewados daharan wonten ing Kayiwangan. Apa tenan? Inggih Kakang. Aku takon mangan pelemper tangga jiwa karo jamu Dipanirmala kuwi apa tenan? Inggih Kakang. Mila semangga kula aturi andhahar wujuding pelem menika Kakang. Iki tenan to jebule? Inggih leres estu Kakang. Mila kula aturi andhahar wujuding daharan menika. Menika wonten pelem tetangga jiwa kalian jambu Dipanirmala. Nek nala gareng Petruk ayo dipangan iki. Diwehi suguhan sekamat-kamat raketang sithik ayo dipangan to Le. Kocap kacarita nalika semanten Sang Kilurah Semar Badranaya denaturi dahar wujuding pelem pratangga jiwa mewah jamu Dipanirmala dening Sang Manikmaya. Datan mangertosi kawontenaning daharan kala wau sampun dipun campuri wujuding racun wisa. Sigra dendhahar dening Kilurah Semar Badranaya rikala semanten nglumpruk tanpa daya datanipun Purwadasena. Aduh. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh gandrung sebaran katulo wekar moyak mayek saking diasing balewur Indra wonten dawuh marata diake papakna ning sak pinggiring kawah Candra Dimuka. Dimen mengko panjenengan sing paring pengadilan kelawan Semar sak anak-anake yes ndika ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Muat para sangarsuna semuanya kamanungsanira kasrepan tingkahing mungsuh Buya Pangling Arjuna inggih Pukulun linggeng sowan ngabiyantara marang rasa jengandika Sang Pikulun Manikmaya. Pikulun kula nyuwun pengadilan awit Kakang Semar kula padosi mboten wonten sanjangipun dipun beta wonten ing Kayiwangan Surabaya anu Suralaya. Arjuna wonten timbelenggeng adapet mangerti ya Kakang Semar Garing lan Petruk ulun papakke ana ing sak pinggiring kawah Candra Dimuka. Kuncang kencing langit kelap-kelap inang ini sang kandrong
mantap lagi nantap tuku yayah sini bibugulun tuku kados mekaten bakar tipat tuku iwang bigulun manik moyo bugulun kula mboten narimakaken bilih Kakang Semar Badranaya dipun cemplungaken tering kawah candra dimuka banjur kita arep kepiye kita bali wae mergo kayangan iki papane kebak walat lan kebak wewaler kita aja ngasih duweni tumindak kang kaya mangkono mboten saged menawi jenengan dika badhe nyemplungaken Kakang Semar Badranaya kula ingkang boten narimaken kula nedya ngamuk nering kayangan begulun guntur geni guntur angin sirnakno Arjuna iki guntur geni guntur angin panjenengan kok malah dolanan kembang api nek ya gone do ngantuk ora apa-apa wong aku ya nyuwun sewu bukulun panjenengan malah menapa kados mekaten weladal teko Arjuna Ratu Mama ulun dayane guntur geni guntur angin monggo kula atur yambalekaken Kakang Semar Badranaya menawi mboten badhe kula amuk kayan weladal mati ngono Indra ayo arep ngopo kowe mengko ijab tonggo aku arep jagong ning nggonamu Indra ora belawanan ucapmu Arjuna ayo kowe arep wani karo panjenengan ulun wani wae ayo tak tantang metu njaba Indra ning mengko wis ora edan wani karo panjenengan ulun wani wae Indra Wait. Dan dewa-dewa ora kajen kene ora lunga trima ajur tenan iki marang Karane kaswase yaneng marga malatgung kumiring sang kanda astrat maja lengleng lalu angolate surya mangrang sang wayah Werkudara apa kaya ora kepenak rasaku lha kepiye coba to awake dhewe karep tumuju ning Karang Kadempel
Teko kok karang kademel suwung wong wing ora ana wong wing ning kaya ngene iki. Go ngliwang-liwung kanane karang kademel iki aneh ngopo Werkudara? Marane manguswamya ngambrang kati karenane kas wase yaneng marga malagung sang kanda mestrat maca lang-lang laluangu ati Surya mangrangsang wayah kumyong swara waryanto kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk ulun ya Kresna ulun tampa teko kebangetan pakarti kita Arjuna lho kadang kula Arjuna wonten menapa Kresna mangertiya pancen laknat pambegane Arjuna adimu teko ngobrak-abrik kayangan banjur saiki wis prapta ana kene lho mengke riyen kawit kala wau Yayi Arjuna ndherekaken kula ora Kresna mboyah ulun njaluk pitulungan merga kayiwangan dirusak dening wujuding Janaka Kresna. Kula nuwun sewu mbok dititi priksa rumiyin. Ayo ulun derekke yanto kita ora percaya Kresna. Wah edan Kakang Semar jebul dipapanke ning kene tenan Kakang Badranaya kowe tak pucik-pucikke Bapak Semar kowe bali wingi uni Kang Gereng kowe tangi Kang Petruk tangi mandi ucape Sang Arjuna Pak Wah Wo Semar pripun Gus lah kok jenengan nyelametke iya mergo aku ngabekti karo kowe Gosik suarane kok ora mangling mbok coba diambu jarike ha iya jarike meng kaya jarik koden ngono kok cetha ora diwiru kuwi kaya pembunang apal aku mambu bensin nah wis kena matur nuwun nggih Ndara Janaka iya nulu gartreng matur nuwun nggih Gus iya Petruk mbok sing cepet nek muni Petro ora iso Petruk lah pripun sampean kok nulungi kula aku ora nrimake pakartine si Manik Maya lajeng pripun tak
amuke Kahyangan Suralaya. Anggo kula tak ewangi, tak ewangi. Anggrus sumbar mawa lindhu bumi konjing keparat iblis lanat teko eneng wujude Janaka wani ngrusak kahanan Kahyangan Suralaya. Kowe sapa? Sing Janaka asli kuwi aku. Kakang Semar teko kuwi eneng burine Arjuna kang iki anggen iki ndara kula ndara Janaka sing wis nulungi alih kula. Lah sampean ki sinten? Ndara Janaka kang sejati niku niki Kakang Semar ora ngawu gawar ngawur. Ayo panjen kira nrimake aku nulungi Kakang Budruna Yelangkana kuwandaku iris kupingmu. Janaka, engko sik Janaka. Napa kok Prabu? Wek ngasih mateni kae kowe getun kados pundi? Lho, kowe getun. Merga kowe bakal kelangan abdi. Liripun kados pundi? Ya wis mengko deloken dhewe, sawangen dhewe mengko kahanane. Gunjang kanjing langit klap-klap katon bergenjang alis risang mawe gandrung ping astu ngoro sidam sekaring bawono langgeng Arjuna teba bugulun teka kita kumawani lungguhning Selakandhawaru binangun iya ben ulun dewaning para dewa kita kuwi kita beliau wae. Manik Maya aja tok sawang blegere Janaka. Sawangen iki sapa Manik Maya? Aduh. Tiwaya nuntuna wong aprang das padha sarsaran mangembembano kayiwanganmu sawela grenggeng rawang sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdipun Manik Maya jagung pangaksami pukulun. Ya Manik Maya ora dadi ngopo jalaran pancen kita kuwi mboya seneng kelawan Ismaya ya Semar Badranaya kita duweni kaluputan ning atase Bagong mung arep bangun desa wit teko kita ngel-ngel kudune kita lak mung gari maringke wujude plemper tangga jiwa lan jambu dipunirmala Manik Maya. Iye kula nyuwun Diagung Samudra pangaksami perkara pidana apa kang bakal kita sandang mengko ulun kang paring pengadilan wis mangkono wae. Ingkang baku kita maringke wujude plemper tangga jiwa lan jambu dipunirmala kelawan Panakawan Bagong. Nggih nyuwun pangapunten ulun kundur makayane ngundarandir bawana Manik Maya. Bagong
Bagong Ponokawan Bagong Bagong matane ora ngawur ayo ganti wah jan wis ngareng gandrung bojoku kok ya sida le konangan sesuk wae nyewa kostum Bagong non nyon ngapunten nggih pukulun ya ora dadi ngopo cah edan lho rak kowe bakal getun ora mateni kae Janaka sing kae mau nggih wong edan Bagong wong edan piye siraku marep ning nggone Sembadra tak pateni mbah pateni aku iso tuku meteran listrik meneh kok wong edan lha kok dadi kaya ngono ki sapa sing nyandangi anu Watagok mau kula njaluk tulung mrika kula kandhani Janaka jare kan Janaka ki wenang munggah medhun kayangan kanggo gantine ulun kang wis duweni pakarti cubriya kelawan jeneng kita ulun maringi apa kang kita karepke alhamdulillah ampun nggih kula suwune kula tampine pukulun tampanono Bagong Gendaka iya Gendaka iki isine apa kang kita karepke lan ora mung siji tawane loro nanging akeh yen to kita mbuka isining Gendaka alhamdulillah kok terus bali sak geleme Manikmaya njuk ngapura ya Manikmaya iya Kakang Semar mboten napa-napa sinuwun Kresna Ndara Janaka angga awi kondur angga bali ayo Kakang Semar ayo Kakang Semar